Kul hajat. Akoi. Diaturkan munggah para daya mah tau la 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 ake doyang dek, doyang neng pinggir kali. Ayu moblong-moblong, gawe ane merahi ati. Mandan ketemu karo wong ayu, sing bahasane mblaketak-ketek wong wadon jarene meletek dhewek kaya kuwe lah. Nun sewu. Rika maju ngapa sih? Ngomong nanyong ayu tah nun sewu, mari ya. Dokter disit katarak ketone Rika. Emang katarak jar-jar aku nyong biasane iki sing anang ragunan mangkene kaya nganggo konde kok nganggo poninan iki kepriwe yo. Aku tak ayu dhewek pancen tapi ya. Terliwat nang kuburan. Wong kancane wong modar kabeh. Numpak kabeh cakrodane miring wis ngrasa penak tambah mati. Mandan tamune Pak Yanto ki rekan kerjanya kedua mempelai sing mandan ayu-ayu. Ki mulus-mulus. Yakin. Rika di kaya kulit Rika kaya apa sih kaya salak sing pengana kaya besusu. Payajing kene halus kabeh. Halus. Kaya turunan Jepang. Putih kabeh. Iya, coba parikan yo. Ngirang ngenyong dewek. Disit mas aja kesusunya, anu nyambung dewek mas temenan. Nyata lanang, coba perlihatkan kejantananmu mas. Maksudnya munggah, wong aku bewani nang mas kebo mengenai munggah mas. Senengane nang ingsor ngadangi mas. Ayo. Ayo reka parikan yuk. Maring gombong terus ke bumen angger wis bombong banjur. Gembok arek pengen parikan ge. Cerek, cerek wakil bae nyong suka bayari. Wakil karo siapa? Karo nyong, cerek nyong suka bayar. Yo, iku rek kabeh sing parikan. Pak RW pinter mandan parikan sing duwe hajat ki Pak Yanto. Lah nyong angger mudun munggah maning yang bebeh. Kok bebeh kok priwe sih rek mengene kan dibayar kok bebeh. Ya sebel munggah mudun. Tuku ciu sak botole bapak aturu ke toko dalan waru-waru doyong kang mas doyong neng pikir kali ayu moblong-moblong narekane narike ati tergandeng gomomot ora sidak. Ora sidak. Ora sidak gandengan kok. Tergandengan. Semono kok gandengan ya ancan manggar kepencet gepeng. Wong aku wingi anu parikane kudu serampangi wong malah anu tergandeng go momot tebu anggere ora dijembeng ora gelem mlebu. Apa kuwi maksudnya ora dijembeng ora mlebu? Wong benik nek getuli bolongan benik kan cilik kuwi. Oh iya, benik kaya kuwi kancing baju maksudnya. Nah, yang mandan ora dijembeng ora bisa mlebu. Ya, iya. Ya pinter bener kuwi. Wis suwe.
Ya kaya main tenan yo. Toko welut nang pondok labu angger ora timut ora gelem labu. Ana mandan sing kene wong Jawa, coba nyong arep pengen kenalan. Ya. Tuku welut nang pondok labu anggere ora dimut ora gelem mlebu. Kuwi apa ora dimut mlebu? Kuwi wong dondomi. Wong dondomi, wong tuli benange anggere cara mbae nyong delamot disit lemot, delamot nembe telepokna bolongan tom kan bolongan tom cilik tuli anggere ora delamot ora mlebu. Maksudnya wong jahit itu ada benang dimasukkan ke dalam jarum kaya kuwi maksudnya yo. Iya. Iya. Ayo, maning. Nun sewu nang kene nggon priyaya aja ngeres-ngeres ngisi-ngisi. Rika meduk mengene lah. Engko disit, aku bareng deleng maring ana wedi kok. Wedi karo sapa sih? Dhuwur, maksudnya lu atuh banget tapi alhamdulillah nggih bar mati. Nikine mike terus ya. Tak telateni urip maning. Carit kampung diwiru-wiru atine bingung ora bisa. Waru-waru doyong kang mas dek doyong neng pinggir kali hayu ngoblong-ngoblong kaweane marahi ati pring mentol pucuk kala jangking ngentuk batu pamintaku nimasito ase nempel wong ayu iki sone jan tambah les tambah HP nek mau ki nyambunge kok ngisor saiki sangka dhuwur mergo arep go wayangan iki iya kanggo sakloron risang manten Ananda Bagus Andi kalian Mbak Arate ing asa harino lan wa datana kinggang sa rambut lamun ato caketing ngati yen cedhak tansah
se kanggo para kanca-kanca kru foto cerah. Dokumentasi video syuting cerah yang sampun kapimpin Roko Mastri, Mastri keluarga besar ingkang saking lalatan Mastri Didi Kempot Gongseng. Jan syutingnya akeh tenan yo nok monitore monitor sing nokono iki 20 gambare yo bening lho Mas iki apik pindo mimi lan mie ayam hamin tuno ayo nimas bareng hangayai wajib sito asih praya monggo pengayu katoraken dawuhipun langkam napa kemawon aku kang setya satu
Kianto berkah. Langgam setia tuhu diajeng dipenantoraken sampun. Kumlaring kang sekar sekar ngambar arum. Kalau mas bose cerah foto karo disambi dahar pisang. Mas Tri ngebeki taman sari dasare Mas Tri cerah potoke piantune yo ganteng kandhane kok mas ya idola mas sugi. Bujune yo ayo tenan. Rambute gondrong. Rambute ki dawa dhuwur nek sing tengah aku ora ngerti. Nggih. Nggih. Amamet prana satu karayala jaring driyo nempel wong ayu peksi ngo piantun warna kiri ki sewantene bikin bubuk marai ngantuk no mas suwasono endah mulya lera tamane
bapak ibu.